Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina wa maulana Muhammad, amma ba'du. Kalau nuwun dumateng bini sepuh aji sepuh ingkang saduhu kena bekten, katur dumateng para alim, para ulama ingkang saduhu kehormatan, dumateng para rawuh saha tamu undangan, khususipun dumateng keluarga ageng saking bisan ingkang saduhu kula hormati. Dumateng para rawuh kagung wah putri ingkang saduhu kula hormati. Kepareng matur bilih mriki kawula piniji kadhawuhan minangkani punapa ingkang dados panyuranipun Ibu Sri Lestari awit raos bombong so raos mongko ing manah pramila punika ing mriki Ibu Sri Lestari boten wantun matur piyambak ing ajengan punika. Pramila punika saderengipun kawula ngajengaken atur panuwun saha atur pambagiyarja kalujengan dumateng para rawuh kagung wah putri ingkang saduhu kula hormati. Sumangga dumateng para rawuh kagung wah putri ingkang saduhu kula hormati, kula dherekaken sesarengan ngaturaken puja lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih ingkang sampun paring rahmat, hidayah inayah saha nikmat sehat awit dumateng para rawuh kagung wah putri ingkang saduhu kula hormati ingkang sampun saged paring kalunggahan wedal hangrawuhi wonten pahargyan agung adicara walimatul urus ingkang sampun pinaringan sehat wal afiat mboten wonten alangan setunggal punapa kemawon. Allahumma amin. Dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang saduhu kula hormati, bilih mriki kawula piniji kadhawan minangkani punapa ingkang dados panyuwanipun Ibu Sri Lestari awit ingkang sampun saged anetepi darmaning tiyang sepuh. Inggih menika ingkang sampun saged hangijab obolaken putra putrinipun ingkang asesilih Roro Ayu Dila Listi Ika Rahmawati, putra putrinipun Bapak Rahmat DS almarhum sekalian Ibu Sri Lestari ingkang bidalem wonten Dukuh Kidul Warung RT kalih RW 6 Pabilan Kartosuro. Bilih ingkang sampun kadhawuhaken kalian Bagus Anggit Setiawan, putra kakungipun Bapak Mulyanto sekalian Ibu Rita Noviana Sari ingkang bidalem wonten Dukuh Pabilan RT setunggal RW kalih Pabilan Kartosuro. Dumateng para rawuh kagung wah putri ingkang saduhu kula hormati, bilih jab kabul sampun kalaksanan rikala dinten Minggu wagi surya kaping 17 April kalih ewu selangkung wanci tabuh sok 9 enjang 7 enjang ingkang mapan wonten griya Dukuh Kidul Warung RT RW 6 Desa Pabilan Kecamatan Kartosuro. Dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang saduhu kula hormati, alhamdulillah ijab kabul sampun kalaksanan kanthi lancar sae, boten wonten
alangan setunggal punapa kemawon. Allahumma amin. Dumateng para rawuh kakung putri ingkang sadu kalurmati, bilih mriki kawula atas nami Ibu Sri Lestari ngaturaken panuwun dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang sadu kalurmati, khususipun dumateng paraga saha warga ageng Dukuh Kidul Warung RT kali RW 6. Mobil ingkang sampun paring pambiyantu awujud tenaga pikiran saha awujud bebungah punapa kemawon, pramila punika lumantar kawula Ibu Sri Lestari ngaturaken panuwun ingkang saagung-agungipun. Bilih ingkang salajengipun dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang sadu kalurmati, ingkang sampun saged paring kalunggahan wekdal hangrawi wonten ing pahargyan agung punika saha ingkang sampun paring pambiyantu awujud bebungah punapa kemawon, pramila punika lumantar kawula Ibu Sri Lestari ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang sadu kalurmati, bilih karawan panjenengan wonten ing pahargyan agung punika ing mriki kawula atas nami Ibu Sri Lestari nyuwun sanget-sanget mugi-mugi dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang sadu kalurmati saged paring pandonga saha pangestu dumateng putra putrinipun kekalih ingkang sampun kaijab kabulaken. Mugi-mugi awit pandonga saha pangestu panjenengan sedaya putra putrinipun ingkang sampun kadhawuhaken dipun dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang sadu kalurmati, ngantos paripurnaning adicara punika sinambi midhangetaken lelagon campursari saking laladan Nggonilan Kartosura. Mbuh bilih cekas manten atur panuwun saha pambagiarja kalujengan dumateng para rawuh kakung wah putri ingkang sadu kalurmati, mbuh bilih wonten atur kawula ingkang kirang tatas titis saha kirang rani panggali panjenengan sedaya, kawula pribadi nyuwun agunging samudra pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.